Halo teman-teman, berjumpa lagi di channel saya. Nah, kali ini di video kali ini kita lagi mau mepe gabah, teman-teman. Gabah ben garing di pepe. Nah, ini ditemanin karo mbokku kae. Cara pecah krucil gue. Bongko tak angkate. Di shooting dhisik lho. Kan ben ketok lek roso. Shooting dhisik lho ben kita lero so. Kali stoli panas-panas yo melu e. Nah, aku giliran ngangkat iki. Sing enteng. Nah, tinggal digaruk. Iki. Lanti nek. Iki sik meneh ngangkat meneh ning jero. Pirang sak, Mak? Telung sak. Telung sak, telung sak. Sing ndi iki to? Sing rada tali iki to. Piye? Nyapa ngono iki, Guys? Nah, ini tinggal garuk-garuk. Mbak Sanun, ngopo lo nih kono gue?
Neng kene. Dikopeni ora jero jero. Dikopeni ora. Dikai arep ya, Pak. Oh. Ya engko dhisik. Garuke mung siji, dadi gantian. Bukane ora ngewangi. Ganteng nasib. Wes rampung. Tinggal lisuh. Gatel. Soalnya momong bayi, teman-teman. Kalau enggak cuci tangan atau cuci muka nanti gatel. Nah wes kayak ben dirampung nih mamaku, tinggal setitik soalnya. Kira ndelok Mbah Sanun kayak mau ngopo wong ini nanti. Ngopo Mbah? Ngopo wi? Eh? Oh nyemprot toh? Kalau anak Mbah Sanun nih ngono kae. Neng kene lho tak shooting dhisik, Mbah. Apa ya? Yo ndang. Iya. Nyemprot iki teman-teman Mbah Sanun, nggih, lahan singkong. Tapi bongkar. Bongkar singkonge. Karena kabar virus corona iki lho. Ngati-ngati jadi Mbah Sanun. Padahal aku harus muter rumah lho. Ini harus cukup banyak gak naik kuisoh mau lho. Yeah. Ngati-ngati lebih baik daripada gak ngati-ngati. Iki kopinya saiki apa barentek sak tengkui? Saiki? Iya. Iki obatmu apa lho, Mbah? Obat anu kuning. Wis tak com ning ngono kuwi. Obat kuning apa jenenge? Lali ya. Merek silang. Mereknya silang. Enggak bermerek lagi obat kuning. Gidek nih lho, saya tak nggih kopi aku. Oke, nggak kopi ya apa-apa. Iya. Nggak kopi. Ki anakku. Anakku momong anakku. Anakku momong anakku.
kopi teman-teman. Ngurip deh lampu di sini. Nah, ngambil gelas. Kita nggak boleh berisik karena di situ ada anakku lagi bubuk. Ini kopi bubuk asli bikinan sendiri. Nampan. Kita ngopi karo Mbah Sanun. Jadi video ora ngelinting. Lek ngelinting ora entuk di video Mbah Sanun. Bahaya ngelinting di video. Mbah Sanun ngelinting ya lho. Ki lintingane. Bahaya. Wi. Laren dhisik jarene ngopi. Panas soalnya. Nah, oke teman-teman, cukup sekian dulu videonya. Lain waktu disambung lagi. Apabila ada salah-salah kata atau kata-kata yang salah, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bye-bye.